aku kesel sama, aku bilang sama mama. Enggak ada sama aku tangan. Pohon pas kan lori lah kesel. Aja kontak ne lo kek, aku ki butuh ngombe, engko kecelten mlili. Ya. Wah, ngalah di kontak ne lo. Ngalah e. Sawe aku mau kon gendong. Manda omben lemungan tetek kontak di dewe toriri. Lagi mau yuk kontak di pisan tori. Demi ngelak. Batu reti yuk butuh ngelak kok tintak nih. Aduh rumah, ini kalau rumah sakit piye? Ditutup ngene omong bu rumah sakit. Ditutup nek apa piye? Loro loh, Ma. Pokoke iku kudu ngondok aku teko omah pokoke. Yo, digodhok nendok. Lah wong kene diuber-uber ten ditake utang to. Ndokmu apa piye tak godhoke? Masa ndokku to, Mama? Papane ra ndok piye? Kowe iki piye, Tori? Ndok mungkin kan loro digodok sitok priyo kena kok pangan dewi ya kena lho ma ya tapi ngelih sangklir piye ya kaya sangkliro kaya nyapa lori manda rapi lho kaya langka gak aku landuku dewi utang nunggu ni muji pokoknya ma kok kan utang neh nyangetin ya diuber-uber kok saiki kan gula utangan neh salamu dewi aku tutup. Lah sakit aku kan jerit godhok nendok. Kowe iki wis panggang ngono, njaluk dimanjae. Bayi apa batang? Kok batang to, Ma? Aku ini kan suamimu. Kowe iki piye, Tori? Saiki iki sing dipikir utange nyangten iki lho. Aja panggah lemu ngrenyi ae. Nek kok utara lek ngrenyi lho, Ma. Loro lho, Ma. Ngerasa nih gue kaya mau stres pake uang apa batang ayo boleh habis jelek gendong lho Maya sopos dengan dia lo gendong parani rene malah rono. Are nyandi kowe? Yo mulih lo ten nyapa lo dalan kok iki dandangi. Lho kowe lek ora didandangi ngene lolos kok. Lah kase lapor oleh mar minggat. Kase lopo to ten? Kalah pindah. Ndaki to kowe? Diomongi ten ora nganggep. Iya, Dek Ten, jadi manut omonganmu. Ora pindah TPS. Syukur to. Utange
sepi iki. Walah, Deten, mulo toko take dino iki tenan. Iya, wong butuhku saiki kok. Utangmu lho ket 2 wulan kae. Are tak geblonjo, kulaan neh. Gak are tak nyaru utang kuwi apa lho, Deten? Kowe kuwi yo ngerti dhewe, gak aku ki yo ora ndek duit. Ban duwe bae ora kuwi urusanmu. Penting kowe ndek utang nyang aku. Walah, Deten, ambo aja kok take saiki. Ambo kok kei longgaran wektu. Mah, kene ngomah ini micikem lho, Mah. Diturae keneh. Cangkemmu kuwi apa pengen radang? Dadi mbani itu utang, gede adang ten ngene iki, gede incip ngene iki. Menenge kowe kuwi, ora usah melu omong, marang runyam. Upama kok kei waktu kurang tahun ngono piye lho, Deten? Apa? Rong tahun? Ora kurang suwi. Wong utang mek 170 lho kok ngenteni rong tahun. Ya kan sedina kan kena tak cicil to, Deten. Sedina 500. Utang model piye lho kok cicil 500 kuwi? Utang penak nyaure angel. Lek ngono ngene, Deten, tak golek-golek ni barangku sini ngomah. Tak dol tak ge nyauraimu kuwi. Iki tak genggengi di cangkemmu, gene jomuni ae. Aku tak golek barang-barang ning omah, tak dol tak ge nyaur utang kowe. Angko ae, ature diceduli tempe. Tapi enak. Ma, laku piye? Dia kura kedong ngono lho. Wong kok ola-ola kaya ndias kura. Piye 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 piye. Titipamu. Lah kok kan melek. Ya. Sak lehmu milih. Iya. Piro lehmu at tuku? Iki oleh buka. Oleh. Iya, tak buka lek ngono tak milih warnane lek. Teh enek sing pink karo klambiku ini. Lah iya to, Sud. Kayak iki piro lek sih to? 2500. Ndak lek 2000 to? Ora oleh lho, Sud. 2500, Sud. Loro lek iki ne. Iya. Lek iki apa ae? Iki Sud. Sikat enek lho, Sud. Nih lek yo ngene lek ja. Sikat. Peniti. Heeh, gak yo lek, gak enek. Iki apa lek ja? Pentol manci. Pentol manci. Lek iki piye pentol manci? Kiki gunane ki apa lek pentol manci ki? Lek manci lang gocekane ya titukne nang gocekane to. Walah iki genyalini tutupe panci ae. Kok yo enek-enek ya lek jah. Iki neh ada yang cuplokan bundher ki apa? Cuplokan semangka sisih kerok degan. Walah bener enak semangka bundher-bundher ning es ki ngene iki sing digenyuplok. Iya. Kok yo lagi eruh lek aku. Apa nih iki dagangane liyane? Lah ngene iki pira lek? Iru 13. 13? Iya, lek tuku siji 3500. Oh, lek 3 10.000. Iya, lek siji 3500. Kene sita lek. Iya.
Terus sikate siji. Iya, 2500. Iki apa lek jah? Japet gorengan. Walah, iki lek goreng-goreng kok kae. Iya. Iya lek jah. Terus iki karo anu lek iki. Kroke degan siji. Iki apa neh iki? Saringan teh sut. Wah, saiki saringan teh iki enek sing stainless bareng ini iki to. Enek lho sut. Mangkok. Apa ya? Sing rada gedhe ra enek to lek ngene iki lek. Sak mono kuwi to ning cilik ngene iki lho sut. Cilik nek. Oh, malah cilik kaya asbak lek cilik ngene iki. Karena kue kalau rada gede titik kok kena digenggotok apa ngono lho. Digenggotok banyu mungkin jangan bening. Nah iya. Ki lek semene iki ki apa? Lek blonjo sak mono kuwi. Ya wis lah apa-apa lek ngono lek. Iki. Iki. Iki ora aku sih enak iki ning omah. Iki terus iki, iki. Terus lek hitungan lek. Oke. Sampeyan hitung pira kuwi? Iki loro. Iki 5000. 8000 setengah. Karo 5000. 8 setengah karo 5000. 13 setengah. Karo 2000 setengah. 13 setengah karo 2000 setengah. Berarti 16. Karo 10000. Sampe niki 10000. 10000 lho sut. Tak kira 5000 lho lek. Sing iki lho sut 7000. Berarti iki kabeh 27000. 27000. Bener to? 5000 8,5 karo 5000 13,5 karo 2,5 16 karo 10000 26 lek ja. 26. Ya, susuen. Aku nanti cucil ke sut. Lah ya ora enak liyane lho lek enek 5000 tok iki. Bahar tak cucil 20000 kok. Ya jo 20000 lho lek ja, ya golekno. Golekno susuk ana tak anteni kene. Sik, tak golekno cucul. Jujule 4 likur ya. Ji loro telu papat. Ya suwun lek ja. Ya. Ya wis lek ngono ya aku tak mulih. Ya. Sut tak takok. Nyapa lek? Krung-krunget ten arep sedulur tukarane. Apa iya? Oh iya lek ja. Domo iki pawonku mang suarane ten karo sodol kaya geger. Ki kira-kira karo apa ya? Alah, biasa lek penyakitnya sodol, utang. Lah kene utange nang Ten dhisik wis lunas. Mosok dianaki nang Ten. Ora lho, Lek. Ten ki masih galak kasar ngono ke lek masalah utang, Lek. Wegah wong lek kon nganaki, jarane wedi dosa. Lah terus. Wantah to lek sodol ke, sepanggah utang. Lah sodol ki teko ngendi-ngendi? Kek kuwi utangi. Ora lelek saiki wis kapok aku musuh sodol lek mbiyen lek awal-awal kae lek utang ning aku ya tak ngehi tapi lek arep nagih kuwi ya dadar gelut tenan kok sut nang aku yurung urung dikeki sampe teko saiki sut gek okeh lek utange sodol ning sampean pihiro ya sut kae sut wong saking suwene aku sampe lali sut urung disaur enek sewu lek. Ya reneng sut lek sewu paling sekitar 100an sut. 100 iki dhuwit lho lek ja. Lek angel-angel ngono ku lho ancamen wonge. Lah kok dadak diancam to sut. Lah aku wis tuwek to sut. Isin to. Alah lek etok-etoke lho omong lek sampean ki duwe ponakan tentara. Ngene lho sedulur wis wedi. Soale sedulur karo tentara ki paling wedi. Mosok ngono sut, ngapusi sut. Sodol ki lek
lek ora dihapusi ngono, utange ora dibalekne. Ki ponakanku sing ngendi sing tak ngapusi sedul dadi tentara? Alah ponakanmu sembarang lek sak arepmu. Engko kelek kok apusi ngono, utange sedul mesti disaur. Ya wis ya lek jah, aku tak nyuwun pamit. Iya, Sut. Matur suwun. Iya. Ah, iya, Sut. Lagi ini ngerti, gue nilain deka ini. Gue lagi tekan dinti gak temu. Alah, lah. Wah, ngasihan gue lagi tekan dinti gak temu. Gini ngerti lo, Jani. Gue lagi tekan dinti gak temu. Kali deka bareng gue ngerti lo, Jani ngono. Eh alah, bae ning kene to radio ku mang dianjingi ngasuane yo. Eh alah kowe kulo ati golek ne butuh bae kon delik ning kono lho. Lho, Mas, sampeyan ning ndi? Dolan. Oh, sarap dolan to, Ma. Genggo radio pisan. Iki ngono tak gadek neri, diuber-uber ten ya lho. Ge nyaur utang. Ge aku terus lek ngrungokne radio piye? Ora sang ngrungokne radio ritek lho, penting ge nyaur utang ten. Utange ndang cukup. Saiki karek ngrungokne bangkong muni lho, Kang. Ku, Kang. Ku, Kang. Ku. Roh. Roh, Ma. Ya wis, tangga dene radio iki lho, timbang diancam ten, diuber-uber ae. Lah kok anjing ten. Kalah moga-moga aja diancam ten. Utangnya lo, gak disaur, rada lali. Iya, Dek Ten, saya tak gadek nih radio ini lo. Wong radio semono lo, 170 ini apa payu? Wito Dek Ten, menengo cangkemmu kuwi, penting oleh duit. Iya tak? Iya, ndang kono gak digolek nih. Nyapa mandek barang? Lagi nak kondek kono kok. Kudu oleh dino iki lho. Iya iya kok kenye. Lah kok tutup pomai Sutini yang dijalui sambat eh. Dek Ten, lah Sutini mang nyandi lamanya dek tutup. Ora roh kenyeh. Eh, dulek ngasu ane yo. Dadak cedukan siluman air piye lek dipegang. Koma lho Sut kok ngendi? Tak golek kok lawangmu tutupan. Koma lek jah Mak Dul, golek gerabah iki lho. Golek-golek amuk lho Sut tote angel menate kaya tengu. Lah nyapa golek ya aku? Lah wong bendina lho cethuk. Ngene Sut, ora kakean ngomong. Radio iku saiki tak gadekne. Sok sasi ngarep tak tebus e. Aku kira butuh radio, Mak. Wis enek HP. Wis to, Sud, gadenen radioku. Berarti lek kowe gelem nulung uripku. Dep kolektor ngendi sing nguber-nguber sampean ki? Sampai-sampai ngomong kaya ngene iki. Dep kolektor ndur makmu kata sing nguber-nguber aku ten. Teh ndu tonggo panggah ngono ae ra desengko utang. Sepurane ya, Mak, aku ra iso lek kon gadhe radiomu kuwi. Oh alah Sud, gak sing tak sambati sopone lho.
Lagi kaya duit tak sud. Iya mak, susuan kau lek jah. Kue lo sud tak siling, kau tak boleh. Sakjane aku rak kok boleh kira getun mak. Soale kue kingga isorok uripku. Nyoh, aku nyawang sama nak melas. Kok mengrong pulau ibu kabe lo. Lama kara iki lo nyoh. Wes kabe PN. Ojo lali di sahur lo. Iya, kok heram lo berdila lagi sahur. Ini kita suwi lo, tunggunan karo siluman air. Bismillahirrahmanirrahim, golek butuh menawa oleh. Muga-muga dongakno oleh. Nyantai ae to, Le. Nyantai, Dul. Kok dengaran Rene yang suara Rene ngono? Iya, Le. Suara Rene kangen karo kowe. Kangen apa yang perlu? Yo kangen, yo yang perlu ne. Iki lo, Le, radio iki lo. Ngalah, radio. Gek dikapak nih lo, Dul. Diunta, Le. Iki lo lek radio ku takon gade. Aku iku kulo apa to, Dul? Tutukan gade. Mangkari kuwi saiki dadi tukang gade. Mesakno aku lek aku diuber-uber ting keponting-ponting. Nyatu hobimu tukang utang kok, ora keponting-ponting. Alah, lek ra golek utangan ya ora mangan to, Lek. Alah ngejip nih lahuri ki wis rene ngapa-apane. Jane aku ki mesak nih lho, Dul. Tapi kowe ora kena dimesak nih. Wong utang mudane wis kok bayar. Wah, lagi utang endi lho, Lek, nek? Kowe aja beban-bebani aku ae. Lah kae, lah kowe nang pasar nggo dandang urung kok bayar ngono. Yo alah, Lek, kowe ate eje eling. Lah aku wis lali to. Ya jelas lali, wong kowe sing utang kok. Lah gek terus piye, Lek? Anu Dul, dulurku sing dadi tentara nang Papua ki arep rene lho Dul sesuk. Dah, dulurmu nang Papua. Lah aku ora tau tumon. Mosok to Dul kowe lali, wong cilikane nang kene sing gene kok omong iki lho Dul. Hei alah, apa sing direngi pitanus kampret kae to Le? Lah kok pitanus to Dul? Stepanus Dul. Yo kuwi lho Le, sing gaene cilikane teketake ngene lho. Lah yo kuwi Dul, sesuk rene gek dadi tentara wong iki. Genten sesuk kuwi kewetak yo Dul. Yo malah. Mosok aku genten diketaki to, Lek. Salahmu dhewe, sik cilik kok ketaki, saiki genten kowe sing ketaki. Lah aku pas ngising to, Lek, dikrutuki. Yo tak kuwetaki ndase lho. Lah upama tak dublek tai raine ngono ne yo bek raine bek tai.